Moon tak boleh Sailor Moon karo kowe. Sailor Moon nggih, kecilin. Dalam. Wayo Sailor Moon. Sailor Moon, ayo cepet. Lagune aku mundur. Yo. Alon, abang. Alon mergo. Iya. Sadar aku sapa? Iya, ora apa-apa biasa ngadeg. Muridku kok muni koyo ngono ki astagfirullah kok tak jogeti ngadeg, Pak. Kok koyo mbok. Mbok iki lek ajaranmu to, Mbok. Mbok yo aja isine isin nang ajari anake koyo ngono. Iya, Mas. Astagfirullahaladzim. Ayo. Pak. Nggih, iya. Aman, Pak. Aman, iya. Terkendali. Ayo. Jare mundur alon-alon. Ayo, Mas. Salamon. Bersama Dewa Dewi. Mbok ya punya. Soma Pro. Asik. Ada WSM Audio Sound System. Dirimu lebih sayang arek kae.